kutuk. Weh, raja ya. Kutuk. Karepe apa manjing ning mbun-bunane Durna iki? Sirmu piye? Lho. Wis cilaka. Lho, Gong angslup ning ngene Ndara Janaka. Weh, raja ya. Petroe ngapusi. Sing angslup sapa? Demite wau, demite ndi? Lah wau teng riki kula cocoki. Mulane nyambut gawe iki ora karo merem. Kecekel ora Petro? Aku seneng pacar. Iki sing marai ngentek-entekke kutuk. Karepe apa manjing ning mbun-bunane Durna iki? Sirmu piye? Lho. Wis cilaka. Kecekel ora pono kawan. Sing iku ngerti kaya ngono mak tak cekel mau-mau. Ndrawase senengane. Lho, Gong angslup ning ngene Ndara Janaka. Weh, raja ya. Petroe ngapusi. Sing angslup sapa? Demite wau, demite ndi? Lah wau teng riki kula cocoki. Mulane nyambut gawe iki ora karo merem. Demite minggat kok isih. Karo merem. Demite minggat kok isih. Sak penake dhewe. Ngopo? Wow. Aduh madhep rene. Madhep rene. Edan lah. Elo tis. Wah, titen ana nganti lena pangendamu cejaki. Ora metu tak cejaki. Wela, wani tenan karo aku, tak cejaki. Ora mati iki, mergane mati. Ayo. Ha iki apa? Wah! Wajar. Wah! Wes asat dimasak. Aku nek konangan pono kawan entek tenan aku. Weh nek ra bali ngrekoso arep tindak ngendi? Sandak Pedro aja apa? Oh, mulane anggere atakan dhuwit kelong 100, atakan dhuwit kelong 100. Burono tuyule iki. Ki sing ngelong-ngelongi kuthukku ya iki. Waduh, Bagong aja kaya ngono apa. Ora dikethake ngene iki. Goleke yuyu truk main godolan kok diantil. Aku ora ngerti apa-apa Bagong, aku kapok apa. Greget sampe seneng. Wah, saya banter le ngethak. Ora remuk ndasmu rung rampung. Bagong aku kapok apa. Pedro aja kaya wong edan wes. Wis marai kowe. Yo, modar. Awak kaya ngene iki. Ora genane ora. Ora modar ngene aku. Wah, mati jenenge usus kowe. Ayo senengane ora.
Iki do turu kok do nyambut gawe. Udus. Tinggal lunga wae. Mangkelake senengan. Ngomong karo kowe. Kopmu kowe. Udus. Ngerti kok nyone ajar mau padha. Nyone asu. Lho iya. Mulai senengane lho. Kecekel ora Petruk? Aku sengit pacarane. Iki sing marai ngentek-entekke kuthuk. Karepe apa manjing ning mbun-bunane Durna iki sirmu piye? Lho. Wis cilaka sih. Kecekel ora pono kawan. Sing iku ngerti kaya ngono mak tak cekel mau-mau. Ndrawase senengane. Lho, Gong angslup ning ngene Ndara Janaka. Weh, ya jaya. Petro ngapusi. Sing angslup sapa? Bareng arep rampung kok des. Oh, lah apa kene arep rampung kok cepet. Jreng dedeng tuso. Dara. Werku Dara. Ngopo? Mengke ngapa kowe? Goleki senjaki. Ketemu ora? Ora. Kowe tak kandhani. Wah, ngopo? Anakmu gak kanca karo Antarja, nutuki mestakaku. Wah, apa iya? Gatot Kaca mau tok kon nunggu aku ki jebul ngapusi. Kakane teko ki tantangan kae. Gatot Kaca lungguh kene iki, Antarja lungguh kene iki. Iki Antarja, Gatot Kaca. Iya. Tak goleki watu sik. Iya. Iki nggo kronologi kejadian. Iki aku. Iya. Iki aku. Iya. Aku meneng wae nang kene iki. Gatot Kaca karo Antarja tantangan. Pisah sedulurane. Iki merkane patemu, Kakang Antarja dicoba mungsuh aku. Ayo, legane atiku, tung dlang tak. Kowe karo kancaku Antarja, do nuthuk gede-geden. Cleng. Sing ditutuk watu. Aku. Iki aku. Tak tulisane. Yo. Begawan Durna. Yo. Wah, kok watu. Mengupama. Jleng. Aku nglekar. Yo. Omong-omongan. Kalau saiki anakmu deng ngangkringkan mung loro kae. Bungae ra jamak-jamak kalau. Gelase ditangting. Wah, aparanane. Kose. Aku nek tak tinggal aku meninggal. Meninggal piye? Mati. Yo. Mergo aku diajar. Lah terus aku digendong. Kowe ngoyak senjaki ngoyak karo kanca ngoyak Antarja aku digendong. Aku selalu ikut denganmu. Yo. Aku mesti melu karo kowe, ora ono sing wani ngantemi aku. Yo. Tak gendonge. Tak oyahe. Werkudara. Piye? Sing digendong ki aku. Jare kowe iki. Jane bento. Iki mau mengupama, Werkudara. Iki saiki dilangke. Sing gendong aku. Oh iya. Oyake. Mangkat. Yo. Aja kuwatir. Tak oyake. Nah, sing buatir. Senjaki cekel, Gatot Kaca cekel, Antarja cekel.
Ora ana sing cicil mbok iki. Berkudara. Nggih. Ora banter-banter. Kebanteran cangkemku melambe-lambe. Kena angin. Calonke. Iki sik kebanteran Werkudara. Alon sithik nek. Ya arek kecekel sok kapan nek ngene iki. Wah, lambene keder yo ben. Sing baku kecekel. Cekel, senjaki karo Garkaca karo Antarja. Yo. Piye? Tak kira ki nek wis aman. Polisi kena mukmen. Mukmen. Kowe mlaku rono, Antasena mlayu banter banget ngantemi cengelku. Kowe balik mlayu rono, Senjaki ngantemi cengelku. Terus piye aku kesel. Aku digendong ning aku lak madhep memburi. Wah. Aku ora biasa. Engko tak ajari kowe mesti iso aja. Wis gawe kene. Nah. Aku tak weruh pemandangan. Dadi nek kono ana sing ngoyak karo aku iso ngandani karo kowe. Antarja ngono ya. Yo. Men aku Garkaca ngoyak aku tak muni Garkaca. Yo. Wis gitu ya. Yo. Sing banter. Yo. Werkudara. Piye? Katut tekan dhuwur. Tuh ya, Garkaca. Yo. Werkudara. Piye? Antarja mlayu banter banget saka mburi. Antarja mlayu banter banget saka mburi Werkudara. Telat Werkudara. Wah, Telat. Aku nek mburi Antarja ki terus balik. Ora mlayu sak banter-bantere kok. Doyak Antarja. Doyak terus. yo. Werkudara. Opo? Nyaki Werkudara. Opo? Nyaki. Sopo? Nyaki. Telat Werkudara. Ora cetha. Wah, tak kira nek njaluk kuwaci. Senjaki Werkudara. Oh, doyak. Antarja Werkudara. Senjaki Werkudara. Antasena Werkudara. Bubradegan. Senjaki Werkudara. Antasena Werkudara. Gatot Kaca Werkudara. Antarja waduh Senjaki Werkudara. Gatot Kaca Werkudara. Antarja Senjaki Gatot Kaca dadi siji Werkudara. Jar mukmen. Asal tobat abitke. Wah, luweh. Piye, Pak? Golek es teh. Pripun Kakang Drona? Kang.
tangi. Jam pira? Lho. Sekolah mboten. Seragame teles. Kandhane ngeyel ra. Pripun kok awake kok dadi remuk kaya ngoten. Aja diajar karo anak-anak mendho. Lah terus pripun? Sowan sanipun Iwang Pikulun Pot. Sinten dewate? Betari Durga. Betari Durga. Kula mboten lega nek ora arek uripe wong-wong nika Ngamarta. Rama Dewaning sun ing Sodhe selikur dina watu-bat. Ora mangling kaya suwaning Begawan Durna ning dandang mangore. Oh inggih Pandya Betari, kula ing ngabiyantara ngersa paduka Pandya Betari. Padha ranti-raja sapramtamu Begawan Durna. Tansah pinanganing kawidatan ing sambikala sowan kula tebih saking Rubeda. Namung keparenga kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng pangabekti kula kunjuk Pandya Betari. Oh iya Durna tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Oh inggih kula pun tinggal jimat. Dayanana ing kasantosan, Ora ngono lah kok dadi kahananmu ingkang sarwa kaya mengkono. Iki sejatine eneng apa Begawan Durna? Lah kok tatu kaya mengkono pasuryanmu Begawan Kumbayana. Lha nuwun sewu Pandya Betari. Astunipun awrat-awratipun anggen kula dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Supados anjangka pejahipun para Pandhawa namung semangkena sareng kula damel sarana kula nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasanta kanthi pawadan negari Ngastina Ketaman Pegebluk. Ewadene niat kula menika kala wau kadenangan dening para putra-putra Pandhawa. Wekasan kula dipun sekara saenggen-enggen Pandya Betari kula nyuwun pangapunten. Sowan kula ngersa paduka Pandya Betari menika namung badhe nyuwun senjata pitulung. Supados samangke saged kasembadan penjanganipun anak Prabu Duryudana. Anggenipun damel sarana supados para Pandhawa sirna amargi dinten sakmangke negari Ngamarta nembe ketaman Ruhara pepeteng wonten punten pundi-pundi papan kathah ontran-ontran bencana donya lan sak piturutipun kalodhangan menika dipun ginakaken dening anak Prabu Duryudana saya damel buthek kawontenan negari Ngamarta sarana angangkah pejahipun para Pandhawa mila Pandya Betari kula nyuwun senjata pitulung saking paduka Pandya Betari Durga saged kasembatan lulus panjangkanipun ingkang wayahipun Alendra Ngastina Prabu Duryudana. Durna, kula wonten maring adhawa Pandya Betari. Yen to pancen kaya mengkono aku bakal sak biyantu nanging aku njaluk samangsa mengko bisa kelakon kalih patining para Pandhawa. Kowe aja negake marang para baju barat jim setan kawulaku ya Begawan Durna. Oh, malah penjangka kula. Mangke menawi Pandhawa sampun saged sirna margalayu. Kuwandhanipun para Pandhawa badhe kula caosaken Pandya Betari Durga kinarya tedanipun para baju barat. Tobat yen to pancen mengkono kowe tak bantu. Sananipun kados pundi? Gandeng aku duwe abdi ingkang aran Pulanggana iki buta bajang. Nanging dedaya sekti mandraguna. Buta iki diwen mancing ana ing jagatmu Begawan Durna, mumbu kekuatanmu. Mengko yen to kowe caket karo para Pandhawa, ora usah dadak wedi kangelan. Tantangan para Pandhawa gawenen murina atine. Mengko yen wis Pandhawa padha nesu, kowe ora usah tumandang karya ingkang bakal gawe patining para Pandhawa ya kuwi Pulanggana, abdiku iki Begawan Durna. Oh, lole. Kenthos walu gembol monyor-monyor ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Menawi kula mengatakan kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Lan samangke ngabdi kula trimanjing angganipun Begawan Durna, daya-daya kula nyuwun pamit nyaketi malih kawontenan negari Ngamarta. Sing ati-ati aku njambangi sak laku jantramu Begawan Durna.
nuwun monggo dipun caketi negari Ngamarta. Ayo aja nganti kesuwen tur dasare aku ya wis rada luwe ora mangan daging menungsa lan resep getih menungsa. Yayi menapa sampun kelamaan Koko Prabu berkah pangestu paduka sedaya sampun kelampah Kanjeng yang sampun kasembadan larapaken ingkang rayi sowan ngersani Iwang Pikulun Nasih Prana tumuntun Iwang Pikulun padha wenang maringaken wujuding wayu katentreman dhateng ingkang rayi Koko Prabu dalah syukur lho kok sik Kakang Semar kok iki kelong siji Petruk nang ndi pancen cedhis tenan kok adegan iki aja nganti kelong wayange kok malah lunga. Sepi ya, Pak. Mula terus aku ngleser lunga golek kanca nggo omong-omongan. Puntadewa wonten dawuh Werkudara Janaka tumulya bali marang Praja Ngamarta. Eling-elingen apa kang dadi pangendikane ngeyangmu. Yen nugrahane wis bakal ginayuh sarta wis kasembadan ginayuh. Aja kaget yen ana pacoban ingkang bakal nekani lho Puntadewa ngestakaken paduka mangke. Tinetraning mungkar apa sabdaning kokiloring kanikara sageter kene donganing konglir wowo sing pene panca lole kentos walu gembol manyar-manyar duneng dungkal wana dadi alas-alas dadi wana ladalah durung nganti tekan negara Ngamarta lak kae rantak lakune ora pangling dadi anak-anakku para Pandhawa padha mudhun saka pertapan Satwarga. Janaka Werkudara mandheka dhisik li cah bagus aku kowe Janaka. Remban kula ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa pangestu kula tampanana ya kula pundingga jimat wonten menapa dene paduka bapa Remban merpeki dhateng lampahipun ingkang putra para Pandhawa mumpung ora usah dadak kroyo-royo aku tekan negara Ngamarta Janaka dina samangka mumpung ana ing kene kowe tak cegat kowe minangka dadi wakiling para Pandhawa ora kendhat gonku tansah nyuwun marang para Pandhawa maringna wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada kinarya rambak rengkaning Praja Janaka wenehna kula mboten gadhahi wewenang nyaosaken menapa mbotenipun pustaka Jamus Lima Sada krana menika kagunganipun Kanjeng Koko Prabu Puntadewa mula kula nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged matur Janaka wonten dawuh aku sapa panjenengan bapa Penemban Durna. Apa lakon yen kowe ora gelem menake pustaka Jamus Lima Sada kabeh ngelmu tak sedot menah. Bali ana ing awake Begawan Durna. Kowe ora duwe daya kekuatan. Kowe ora duwe guna kasantikan, kowe ora duwe kasekten. Yen kowe ora duwe kasekten, kowe ora duwe guna kasantikan, kowe ora duwe daya kekuatan. Aku mateni kowe, sasat mijet kowe nganti suwe banyu sinaring Janaka. Penemban mestinipun kula menika ngajeni dhateng panjenengan nanging menawi ngendikanipun Bapa Penemban kados mekaten menika semunipun sampun boten ngakoni menawi Janaka menika siswa panjenengan teka paduka badhe mentala dhateng pun Arjuna kowe areng apa kowe pancen aku mentala karo kowe aku pancen mentala karo anak-anakku Pandhawa takoni
Lan ora usah dadak tutup-tutupi meneh. Pancen niatku nggawa pustaka Jamus Kliwasada kuwi wis dadi kersane anak Prabu Duryudana. Mergo panjenengane wis prisa yen to negara Ngamarta dina samengko nedhem ke Taman Ruhara. Akeh para kawula ingkang padha sakepenake dhewe pokal gawene. Akeh kawula sing padha gawe ontran-ontran. Mula kalojangan iki digunakake dening anak Prabu Duryudana supaya gawe ringking para Pandhawa. Sranane pustaka Jamus Kliwasada tak jaluk. Nek tangane Begawan Durna Pandhawa ora pateni mbaka siji ora bakal ana tumapaking perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun. Lole, tak jontret atimu. Kowe arep nesu karo Begawan Durna. Kowe arep nesu karo Begawan Durna, metu. Tidya kala Pulunggana saka mbun-mbun aku nyokot kowe. Kowe tekaning pati Janaka, kowe tekaning pati kelakon Pandhawa padha remuk dina iku Pak. Gong, tak omong iki le. Kowe. Ndara Janaka ki ngantuk kaya. Kok sare ning dalan, sare dengkulmu mlocot iki. Mbok ngematke gulune Ndara Janaka kuwi, ana abang-abange kuwi. Endi? Kuwi. Ana sing diplester barang kuwi. Barang apa ya, Tru? Mbuh. Ane kok ana sing metu getih barang gek ngecap siung kaya ngono. Waduh. Nyeluka Sinuwun Darawati, Gong. Oke. Arjuna kenapa Petro? Kula tekan iki niku pun ngenten iki niku. Ora pati ndugamana. Lah iki mesti ana sing tumindak ora apik karo Janaka, sajai ngoten. Mati apa urip Petro? Seda ketoke wae lah tak ungkulane kembang. Prabu Janaka eneng apa? Pinanggih kaliyan Bapa Durna. Piyambakipun anggenipun badhe nyuwun ngambil pustaka Jamus Kliwasada menika Blakasuta. Panjen kepara saestu badhe mejahi dhateng para Pandhawa. Tumunten kula badhe ngrangsang Bapa Merbantunan ingkang sampun wegah nampa warah nampik pitutur becik. Nanging kula kados ketaman daya kemanden jangga kula dipun cokot dening satunggiling yaksa nanging boten ketingal. Koko Prabu ngantos Kura Sirna Margalayu. Petra, Nun. Werkudara nendi? Wah, apa? Rene Dimas. Mbok akon, Sok. Nek ana kahanan ngono kuwi pindah Gong. Ngono aku pindah kok ora nendang apa ta? Batur lenggo ning jejer ratu. Kresna napa? Janaka ketemu karo bapa gurumu. Sapa? Begawan Durna. Janaka mati, dipiloro karo Durna. Saiki aku tak takon karo kowe. Kaya ngono kae apa wajib diajeni, wajib dibelani? Werkudara? Nggih. Kowe iki tak takoni. Iya. Wajib dibelani apa ora? Wajib diajeni apa ora? Oh, ndekno sore mau sapa Wanira Durna? Ida. Kowe ndelok wae to, ndelok. Kowe rung dandan ya urung aku dandan 10 menit kok. Wah, rame banget nganti wis ngono kae Gong. Ora. Lah nek cara aku guru kaya ngono kok mentolo materi karo murid iki apa? Nek cara aku guru sing ora wajib urip ki ya Durna kuwi. Wah, mikira.
to kaya ngono kedhamu Durna bapakku. Diwasta aji-aji, diwasta sunggi-sunggi kowe mentala mateni Janaka. Pancen tak sengaja. Pancen tak dodo karo ngapa? Aja ngomong Janaka, yen perlu kowe tak pateni Werkudara. Wah. Potar kowe. Piye iki yaine kok jerum nang kene. Petro aja sembrono lho, nek krungu kowe diketak sirahmu. Mati Petro. Lho kok Durna kok nglelengi ra jamak-jamak ta? Piye? Mati, Kong. Disirami. Wus. Padake tanduran wae ora. Wus, KO. Ora sembodo karo le. Wah. Kuku Kacamata. Pancanaka Kacamata. Kuwi nggone taga karo mbilung. Aja sok dinggo. Ngundhadeki ora oman bahan. Ndak dumpyo ya. Nggih, Pak Guru. Diuripke ah. Ampun mesake piyai gedene semono kok mengkurep kaya ngoten niku ora mboten sae. Aming mati kok ngolet awake. Ndara Kresna iki kurang ajar. Bar go nguripke Ndara urung urip iki lho, urung tangi. Werkudara. Oh. Tangi. Isin ah. Isin ngopo? Mungsu Durna. Wah, urung iso tumandang wis matek. Andekno kaya ngono diwangi ora. Wis mundura. Wah, sing musuh Durna sapa? Engko aku gampang. Mundura. Yo. Wah. Saka ngendi gare? Anu jagani Semar. Engko nek njlungop wis ora apa-apa, wis yaene kok wis ben. Mbok menawa lagi ngimpi entuk wayu katentreman sajake ngoten. Kowe wong telu urung nyambut gawe to? Dereng. Kowe tak kandhani ya Petruk. Nggih. Durna kae diomongi balane Betari Durga. Napa nggih? Iya, mapane neng Mbun-mbun. Waduh. Neng Mbun-mbun. Iya. Kae le metu nek ana sing nantang Durna ngetok saka Mbun-mbun. Lah, saiki didum. Sing nantang Durna sapa? Sing jagani buta sing metu saka mbun-bunane Durna sapa? Sing ngajar Durna sapa? Kula sing ngajar. Kok golek sing penak dhewe to? Ha kula ora iso ora gedhok dhuwur Durna kali kula. Sing dipilih nyaut demite niku sing dhuwur, Petro. Tok. Aku kon musuh dempit kok kowe musuh sapenake dhewe. Lah Gareng, lho kula nantang sing arep nggih sinuwun. Iya, Gareng ki rak pinter pencak to. Pinter. Kowe saka ngarep nggih. Petruk saka mburi, Bagong jagani sing adong nek demite mrucut. Oh nggih. Siap dadi to? Dadi. Iki biayane sapa sing ngurus? Hah? Biayane sapa sing ngurus? Takoke sisan, kok ndak seling surup. Biayane sing ngurus? Biaya apa? Lho, nyambut gawe niki edan kowe iki mata duwiten. Nya. Tampan ana. Iki 30 go wong telu. Sing nyekel sing tuwa. Oh, cekel Gareng Gong. Wis cetha tekan ngene dhewe ming karo tengah. Lintah darat tenan ya. Ini yo nyambut gawe le. Nyambut gawe yo.
menungsa ra tatanan. Ndara Janaka, Ndara Werkudara sirnake. Ayo. Nala Gareng tandang ana lekane atiku. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Sampeyan maju candhak sirahe tekuk dengkulane diek. Sampeyan nglikar tak tekak set diek. Tibane tangan. Lho, wani tenan sing tak wedeni apamu? Maju lakon sirna margayu. Oh, kene marganing matimu. Ora minggat iki marganing matimu. Oh iya. Truk. Ayo. Kuwi lho wis metu ngeli lho. Petro. Halo, ayo gawe halo. Truk. Wah, mendelep meneh. Waduh. Bocah kene nyambut gawe kok dolanan HP. Turu reng. Oh ya turu. Engko dak ketun sing muni turu mau kowe. Dan Petro ki turu tak banteme Petro. Wis tangi reng. Oh ya wis. Dianteran kok. Tetel nek dinding kon. Ora masalah. Cah semangat ya kaya ngene iki. Udus kowe. Udus ayo, udus. Kowe ngetokke saklar barang arep apa kowe? Kowe ngetokke arep apa kowe? Ora bakal iso menang musaku. Arep apa gake? Ayo. We. Waduh, siunge gede-gede. Ayo, Telek. Gewes. Kakus. Setan tenan kok. Cekak. Kowe omongan ro sapa kowe? Ora omongan ro kowe. Pokoke kowe candya yo. Tis. Wah, teten ana nganti lena pangendamu cejaki. Ora metu tak cejaki. Wela, wani tenan karo aku tak cejaki. Ora mati iki, mergane mati. Ayo. Ha iki apa? Wah! Wajar we. Waduh. Wah! Mati aku. Wis asat dimasak. Gong, ngalor gong. Waduh, ngandel ora. Konangan popono kawan. Wah, dalah iso ngerti wujudku metungul saka mbun-bunane Durna. Candhak Petro Durnane diajar karo Nala Gareng. Aku nek konangan Panakawan entek tenan aku. Wah, nek ra bali ngrekoso arep tindak ngendi? Petro aja apa? Oh, mulane anggere atakan dhuwit kilong 100, atakan dhuwit kilong 100. Burono tuyule iki. Ki sing ngelong-ngelongi kuthukku ya iki. Waduh, Bagong aja kaya ngono, apa? Ora dikethake ngene iki. Goleke yuyu truk main godolan kok antil. Aku ora ngerti apa-apa Bagong, aku kapok apa. Greget ape seneng. Wah, saya banter le ngethak. Ora remuk ndasmu rung rampung. Bagong aku kapok apa. Petro aja kaya wong edan wes. Kowe marai kowe. Yo, modar. Awak kaya ngene iki. Ora genane ra. Ora modar ngene aku. Mati jenenge usus kowe.
Yo senengane ora. Iki do turu kok do nyambut gawe. Udus. Tinggal lunga wae. Mangkelake senengane. Ngomong karo kowe. Kopmu kowe. Udus. Ngerti kok nyone ajar mau padha. Nyone lasu. Lho iya. Ngono senengane lho. Kecekel ora Petruk? Aku seneng pacarane. Iki sing marai ngentek-entekke kuthuk. Karepe apa manjing ning mbun-bunane Durna iki sirmu piye? Lho. Wis cilaka ya. Kecekel ora apa-apa kawan. Sing iku ngerti kaya ngono mak tak cekel mau-mau. Ndrawase senengane. Lho, Gong angslup ning ngene Ndara Janaka. Weh, ya jaya. Petro ngapusi. Sing angslup sapa? Demite wau? Demite ndi? Lah wau tak iki kula cocoki. Ngono nek nyambut gawe iki ora karo merem. Demite minggat kok isih. Sak penake dhewe. Ngopo? Wow. Aduh madhep rene.